cantik dari Banyuwangi. Mau nyanyi Bu? Berdua? Enggak, oh ya. Saben wayah lisir wengi mripat iki ora bisa turu. Tansah kelingan
Matur nuwun sing renita nggih pamundhut Ketaman Asmara pangombe besan saking Lalatan Banyuwangi. Para tamu kapunten kang kinurmatan dereng pikantos sasmita saking pangarsa pahargyan publi pahargyan prasaja ingkang kawung Pupu Supartianto dereng paripurna anggenipun ladi kadang kaneman tasih lumampah wangsul malih Jenida dipun aturaken subuh kalih kawontenan mbok menawi kala wau Pak Giyarto dalemipun wetan mriku ngersakaken lali janjine. Ugi nuwun sewu Gerajakan Banyuwangi menika diskete radi error nggih Bu ngapunten pun dipadosi radi error rendet-rendet. Nah, Ida wangsul malih diaturke. Yuk Cahayu. Koma Sutra. Ida menika nyuwun pangapunten dumateng pangombyong saking Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi boten dangu didalke rada rendet diskete. Error surat dinggo rada ngono kuwi ya Mas rada angel pramila mangjob to Pak ten Banyuwangi. Nggih, dos pundi Mas Adi sak menika. Menawi Pak Giyarto pamundhutipun lali janjine. Ngaten. Dipun aturaken lali janjine. Nggih. Dikatur dumateng para tamu ingkang winanteng pakurmatan. Mbah Kakuk matur nuwun sedayanipun. Yuk lali janjine para kanca Kama Sutra.
sing tak tunggu kowe ngajak neng kawang mangu Alah iyup Iya ngalah. nganti lingsir srengenge aneng kene aku nunggu kowe mana di mana anak kamu saya SMS rambalesi. oh iya ho Bapak Deni hanya aku yang dipedok pipimu pingin tak cima Alah, cima alah, cima alah, cima alah. cima lali Garuda Pancasila sapa wong sing ora teko kadung dandan kowe ora teko ae Mboten nganggo tunggen tak gentung to Mas Bintang. Bapak Ibu ngendika ora gandrung toh Mas Oh, senengan MC-ne mengke. lah saya Kesempatan. pamundhut gandrung Ora sraiso ora gandrung-gandrungan. gandrung Anak uang lho Mas kuwi mangsane teh. Oh. Sangu ora biasane nek jenengan mitrai cah cilik to. rasa Ora sang. ya Janjane kowe ning ngendi? ayo le Kelakatmu saja. Sejana kowe kencan karo wanita liya. Matur nuwun pamundhut kang kinurmatan Pak Giarto nggih. Sampun katur lali janjine lumantar Kama Sutra Musik. Menika Mas Hadi Sugianto sasmita dereng paripurna nggih. Pahargyan nuwun nggih. Menika sekedap malih insyaallah paripurna anggenipun leladi kadang kaneman tasih lumampah. Dipun aturaken lelipur saking Kama Sutra Musik Dik Yohana. Semoga jumeneng cahayu dipun aturaken jumbuh kalih kawontenan Kama Sutra Yohana Lila. Yang dari Banyuwangi, mohon maaf gerajakannya ya, disketnya agak error. Gantinya dangdut apa seragenan? Dangdut apa seragenan? Gimana? Error nggak bisa muter tadi gerajakannya Bu. Oh, iya, itu gantinya itu ya. Oh. Ya Dek Yohana. Yo Kalaseba, Kalaseba. Iya, gantinya gerajakan Kolosebo. Nggih, pamundhut serantos Wahyu Kidung Kolosebo pamundhut saking keluarga ageng Banyuwangi.
pamundhut Bapak Ibu saking Banyuwangi kalau sebuah sampun wekdal wangsul dumateng Raka Mas Hadi Sugiyanto monggo. Para tamu kakung sata putri sampun sami rawuh. Wahyane bangsa kondungkap purnaning barigian wonten ing sonten kalenggan. Minangka tengara pane barigian katur Ibu Bayan Mulyono kepareng jegaraken panganten kalian saking panti palenggan tumuju wonten madyaning sasana barigian saplung utapaken kondoring para tamu sarta nyuwun tambahing donga pangestu. Pramila ewa semono tinon runtung genya nglumaksana. Purwamadya wasna tumapaing karya setunggal baka sawiji wis kaleksanan kanthi rahayu kalis ing sambekala. Kula menika silatur saking Bapak Supardiyanto sekalian ngaturaken ageng panuwun dumateng para tamu kakung sarta putri sampun kepareng sami rawuh sarta ingkang sampun kepareng hangestri lumadiring tata cara wonten ing sonten kalenggan menika. Bapak Supardiyanto sekalian ingkang ngrumaosi minangka jajaring titah sawantah boten saged walinipun wastani kelepatan menapa dene kekirangan ingkang awujud tumanggaping para tamu tumapaing palenggan sarta lumados ing pasugatan mawantu-wantu lumantar kula nyuwun Agusti Samudra pangaksama. Kula piyambak minangka pambiwara jangkepan saking DM Sound System nglenggono kathah kekirangan ingkang menika nyuwun Agusti Samudra pangaksama ing wasana rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Gusti